Bener. Mbak Lilis Titelnya ibu. nek ibu kan Ini ke ilmu. Bene budi. Une utama. Ya. Mbak Lilis jadi ibu ya jadi ibu sing aweh pengertian ilmu budi sing utama kanggone anak lan putu. Kaya duwe. Nek coba ilmu Kaya duwe kanggo anak lan. Nah, terus begalan. Begalan kan? Begalan sukan tembungan begalan, bekal gawan lantaran. Lantarane bekale sangune wong aweh pitutur lan sembur kanggone kaki pengantin ini pengantin. Iya. Pitutur ke piwarah sembur wedongan. Kaya gue paham. Apa nang cakap Sing kota Kambak. Kue Ya. kue angger nang Banyumas. Banyumas kue jenenge Ian. Ya. Angger nang Jepang sejen. Apa? Nah, kue bocah gaul kayak dia. Nang Jepang. Jepang. Apa jenenge? Apa toh? Hi, kamu. Ayo siap-siap. Mau dese, nunggu dipecah, mau dese. Siap-siap, mau dese. Ayo diraya yo. Ayo. Nah. Cekal semanten duduk salam kuda, mangga sarang-sarang dipun pirsani wedharipun begalan ingkang dipun ayahi kuda kaki kandong dalah sederek jalan kuda daplun ayo kasete diontel Ayo dimulai. maka disik sabar jangan selangat serengel adoh lakuku sukan negara kuripan kejobong abot sanggaku tekongkon ratu gustiku kon jujuk maring desa Kalibagor nggone daleme bapak Budi Rianto parkir. Hei, sana. Hah? Sapa Rika? Hah? Melangkah tengah jalan. Gawa prokop-prokop jenenge. Apa? Rika sapa jenenge sekang endi? Kepriwe? Jenenge sapa sekang endi? Tujuannya mari diri Kak. Kayak Oh, gue. mangkate bebas. Mangan bareng danjane bareng kok takon jenenge kowe bocah nengok. Wis udah. Tugas pas bubune karo bapak. Lah ya ngono ku. Sampeyan takon jenengku, Jeneng Rika sapa sekang endi? jeneng sing gede apa sing cilik? Nek sing gede sapa sing cilik sapa? Sing gede Kanto. Sing gede kantor. Nek sing cilik Kanto. gombrung Rika ya. Jeneng sing nyebut gawe Jenengku Ki Jaka Serana. Jaka Serana. Adoh aku suka negara Purbalingga kejobong. Ya. Gede cilik nyong lagi mengintili. Ngomong apa bahasa apa Gue gue lho mengentut nak mengentut. anak mani mengentut derek naratu gustine mengentut namung diri bahasa Ya kayak dulu ya anu derekaken. derek kan Derek kayak tronton. betul itu derek loh Oh, sekarang tuh cobong bener. tujuannya Aku arep jujuk ngene daleme Bapak Budi. Pak Budi Rianto Iya. bener kan itu Kene. kene Bener. Allah aku tak
Mengko sabar. Sabar anakku nang dalan ke. Ya kan takon karo sampean. Iya. Gue jalan kaki aku nenek. Iya. Ya wis ya. Mau disit. Depan aku sana. Sing jaga terata kerambat ya. Oh. Jaga pintu gerbang garap. Cara tembunge maju nyong sepung pritik. Hah? Sepung pritik ae lho sing nang pinggir cekae. Ngomong sih. Enggak piro. Security. Nyong ora iso ngomong security. Ya kuwi Oh iya. Agi jaga terata kerambat ya. sampean aki Diutus misalnya Pak Budi Sebulaga. 40 dina 40 wengi karena bau orang mangan sega. sampean orang mangan segi. Iya. 40 dina 40 wengi. Bener. Orang mangan segi. Mangan apa? Lontong. Iya, ada dulu Orang perak. mangan sega mangan lontong. Wis kakak cukup Mereka harus kesam lebu. bener. Aku jalur orang kudanya. Apa baik? 2 persyaratan. Apa? Siji dilantaran barang punake siji bakal siji. Terus Mengartikan satu persatu. terus Kaping pindho. Apa? Buang Sukerta. Kaki manten ini manten. Inasiki dilebar luar. Ditinggal dari seger waras alumah. kayak gue penjari Iya. pesantren apa manimung loro penjari pesantren malah mengko pengantene apa bonusi Bonus siapa? tak dongakna kon dari keluarga sing samawah. Si benar kita ngomong. Kita antemin aja apa? Antemin aja apa? Iya, Keluarganya nang omah orang nang sawah mereka lamberan genah. orang kayak gue mau Masa teman anggapin loh. samawah ke singkatan. Oh singkatan Kepanjangan Oh, iya. keluarga sakinah mawaddah warahmah Allahumma. Amin. Kayak gue. Singkatan. Oh, bocor mangan gendeng sekolahan ya. Atos mas. Wis kakak cukup apa sih yang berjaluk sampai Kabeh barang apa jenenge? iya sampai mandang mundur. Ya, enek. Kenang apa sampai kon mundur? Apa? Sebabnya begalan karo tengah juta nggak pengantin orang ngerti mubah gajarane. Kalau tengah juta. Apa maksudnya? Bener. Mbak Lilis. Mbak Tilis, titelnya ibu. Nek ibu kan. Ini ke ilmu. Bene. Bini budi. Oh, uni utama. Ya. Mbak Lilis, jadi ibu, ya jadi ibu sing aweh pengertian ilmu budi sing utama kanggone anak lan putu. Kayak gue. Ini coba ilmu. Kayak gue. Kanggo anak lan. Nah, terus begalan. Begalan kan. Begalan sukan tembungan begalan bekal gawan lantaran. Lantarane bekale sangune wong aweh pitutur lan sembur kanggone kaki pengantin ini pengantin. Iya. Pitutur ke piwarah sembur wedongan. Kayak gue paham. Oh. Apa maneh tak apa. Sing kota Kambak. Kue Ya. kue anggen nang Banyumas. Banyumas ke jenenge Ian. Ya. Anggen nang Jepang sejen. Apa? Nah, kue bocor gaul kayak dia. Nang Jepang. Jepang. Anak jeneng. Apa Pak? Iya, ngono. Tetekan, Mas. Apa? Ini namanya tetekan, Mas. Tatakan nasi. Iya. Apa nih yang gue tatakan batu lah. Jadi apa? Tatakan nasi. Bahasa Jepang apa? Tatakan nasi. Kanggone Mas Setiawan karo Mbak Lilis Mbak kanggo Lilis. tatakan keluarga. Kanggo wadah. Iya kan Kanggo keluarga. wadahin keluarga kayak gue. Mulane pojoke papa. Pojoke papa. Pojok papa kinane yang gambar. Nah, wong nang alam dunya kudu ngerti kiblat. Kiblat. Anane wetan, anane kidul, anane kulon, anane lor. Ya. Kayak gue. Apa jadinya kan? Mulane Mas Setiawan nang kene kudu ngerti tangga keparo. Tangga sebelah wetan sapa, tangga sebelah kidul sapa, tangga sebelah kulon sapa, lor sapa. Bisa beradaptasi. Beradaptasi manunggal dari siji kayak gue. Terus maning apa? Yang kerjasamanya apa baik? Lu angger iyan kerjasamane kowe ini centong pisan. Gue Kok gawe? ini centong pisan gue gambarna pengantin sekeloron bangun rumah tangga manunggal dari siji men kayeng keluargane dari keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah Allahumma Amin. kayak gue gumolong begini ya Sing dawana sikile. pring Sing dawana sikile iki apa? pring Ngerti kene gedang goreng tepangan nang. ya dia nang kene desa mawacara bumi mawaciri negara Iya. mawatata anggen kejaba jenenge napa niki Mas Setiawan Pikulan. Pikulan Iya. anggen nang
kali bagor Pak. Ya pikulan. Tapi yang dari Inggris beda. Kemudian. Nang Inggris. Inggris ana jenenge. Ya, kayak bocor gaul kayak dia. Nang Inggris. Ke pengantin putri. Dulu ngerti, diwe ngerti. Mas Setiawan, Mbak Lilis, bahasa Inggrisnya pikulan. Maju. Aja ngomong ya. Di is naik gotongan. Bahasa Inggris apa lu gue? Di Islam percaya botongan. Aja salah. Asa salah Gotongan kanggo contoh tuladan Mas Setiawan karo Mbak Lilis. Ya. Bangun rumah tangga. Anane suami istri kayak dene pikulan. Pikulan. Angger anak abot, Dijunjung barang, pikul barang, anak enteng. dijunjung barang. Beban dan kebutuhan ini wong rumah tangga kayak gue. Terus maning nggih tanpa artinya ditata manajemen Kayak gue. kanggo contoh Mas Setiawan sebagai kepala rumah tangga tanggung jawab nata keluarga. Ya. Keluarga morak-marik orang morak-marik tergantung kepala rumah tangga guri nata keluarga. Kayak gue terus pari nom nyungar tua temumpul bola bange pengantin sekeloron sing maune nyungar siki dadi wong tua wektune manungkul mari ngarsane Gusti Sing Maha Kuasa manungkul bekti karo bapak lan ibune sampean. Gue iya siwur iki jarwo dosa siwur artinya asih aja diawur-awur asih ke tresnane cintanya aja kaya bocah siki bocah BG kaya anggar ngomong ke I love you my darling Apa sih artinya? wong modar ora ini Allah. Sibur, Asia aja. asih aja diawur-awur asih Mas Setiawan kanggo Mbak Lilis asih Mbak Lilis kanggo Mas Setiawan kaya gue terus kaya sorok Sorok. Mas Setiawan tulung nang ngerti Mas Setiawan orang ini kurang ngerti Mas Setiawan niki jenenge sorok wonten artinya. Sorok niku nek wis asor buka kok. ngabur kowe ngabur Ngomong di ngomong. Maksudnya nek wis asor buka rokok kayu gue Kang. Kalau wedangan gundul-gundul rasa. kok ngomong aja tek koma-koma ya sorok Mas Setiawan wis aso buka rokok sampean kena medang kena udut anggar pegawaiane serampung aja nyambet gawe karo medang kok slow-mo. Oh, kayak gue ya. Nah, sing artis sing sebenarnya kayak Mbak Lilis, Mas Setiawan. Sampean urip nang keluarga aja seneng sarak lan sorok, aja seneng milik hake wong liya atau nah hake dadawe kayak gue. Kayak gue ya Kang. Iya. Wis apa maneh? Nah, iki. Angger bapak genjeng apa? nyong angger kon ngomong lagi isin. Sumpah ya apa? Nyong angger ngomong isin. Tak bodong dulu. Nyong angger ngomong lagi isin. Apa jenenge pengantin main ngerti? Dia kan mutu ki lambane Mas Setiawan. Mutu kejobong. Mutu kejobong. Game pengawakannya pengantin putra. Mas Lawan. Iya mutu. Apa sebenarnya mau? Lambang kok. Lambang. Oh iya. Kenapa Mas Setiawan lambangnya mutu sing artinya Mas Setiawan? Ya. Sampean dadi wong lanang sing bermutu aja ada ledek. Aja primplan, istri bojo sini dolan kok berbulan darah, tujuan kok kecok bani padang kurang pedes ngomong wong wadon, wong lanang apa rane? Dia layani ciri lambangnya Mbak Lilis. Senang apa Mbak Lilis lambangnya ciri ngerti Yayi Putri Mbak Lilis kudu ngerti boksia. Boksia kayak Lombok terasi lanungnya, bumbon bumbu pawon. Mulane nangkene lanang wadon manunggal dadi siji, manunggal rasane wong rumah tangga, mulane digerus bareng. Nang kene asin pada asine, pedes pada pedese, legi pada legine. Manunggal rasa. Nah, terus ki kendil gawe sukang lemah atine. Pengantin sekoron. Anane Mas Setiawan karo Mbak Lilis. Ya, iya. Aja sing gila-gila ngomong mah. Artinya Metu golek pamupajiwa kanggo nyokopi keluarga. wis duwe tanggung jawab. Mas Setiawan dadi kepala keluarga. Kayak gue. Oleh pekerjaan. Iya, terus benernya beras kuning ki Maria lambangnya Bapak Budi lan sekeluarga lan Bapak Besan sekeluarga Sultan Kejobong tansah nyuwun karo Gusti Sing Maha Kuasa nguber kewarasan kalis ing sambe kala ilang sebegini dari segala warase Allahumma kayak gue kripik gedang kripik telas iki gedang watone rata sing penting nawae kune Bapak Budi lan Ibu lan Bapak Besan sekeluarga ya
sing penting sing umamana putrane moga-moga kalis insan digala ilang sebetulnya garis sekewarase Allahumma moga-moga manten sekolah jadi keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah Allahumma kayak di mana enggak apa buang Sukerta kaki manten ini manten di sana sing jenenge Sukerta ke guluh gede kaki pengantin sing daya ilang Gusti sing Maha Kuasa. Aku karo para rawuh tindakane disuwune doa restune mulane aku njaluk tulung karo para rawuh kabeh ayo bareng-bareng doakan pengantin sekloron moga-moga dadi keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah Allahumma amin. Bapak Ibu ngamini nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wala quwwata illa billahil azim. Astaghfirullahaladzim. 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 Gusti Allah Gusti kawula niat ingsun kawula badhe nyuwun pitulungan kali Gusti kamu koso mugi-mugi kaki pengantin ini pengantin dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah selamat dunia lan akhirat kalis ing sambi kala ilang seperpunyane dari sedher warase duh Gusti ingkang agung kawula nyuwun dumateng Gusti ingkang agung mugi-mugi para rawuh ingkang rawuh wonten ing paharga iki pinaringan slamet rahayu boten mangke alangan satunggal menapa rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar walhamdulillahirabbil alamin al-fatihah. Di sana ya ke kawan coba ayo sempurnakan dia terpecah rebutannya nang ya nangkene ya kena ya ayo eling-eling ayo siap-siap